maju tatoe dada sing mundur tatoe gigir rebang iri mamaku ino mamaku suka dana dewe so mamaku Patku Rohman mamaku Cangko Nina kareka hormati jalani salawasi mamaku Asjaim mamaku Mekarsari dewe Mama Lura Alek Mama Lura Alek Mimi Imas sedati Mimi Imas Mama Lura Alek Mama Lura Alek Mama Lura Alek dewe Mama Lura Alek Mama Lura Alek Mama Lura Alek Mama Lura Alek Mas Imame ngatur kesuwun so aja nali selawasi aja nali selawasi Mama Lura Alek sarak Mas Imame gede wong becik pasti ketiting najan dilali-lali pipisanane dilipur biklipur mamaku Cangkong mamaku Patku Rohman mamaku suka berenang mamaku Kasanudin tajem bukulane mbu hari siji mas utama papat dirambet baik wis tua gak masih sholat baik pokoknya beli kalah karo bocah nom-nom ayo rempane masih akeh sing ruwet masih akeh sing arep dandan emper masih bidang-bidang pelok maning larase pelok maning keduhung lah gue kanggo Mama Lurah Alek kanggo Mas Imam disambung saking Kang Haji Warjo Mimi Haja Edi keduhung malih lagu yuk dados keduhung terasa dengan ingsun pikiran rasa kenyung-yun yen di eling rasa getun mamaku acim sekian urip sun lamun jaluk tulung-tulung sapa mamaku Asdam arep sambat ning sapa arep ngomong wale karo
suci ya kang maha suci mamaku ino pripun nasib kula niki kadung kula brigawe janji sampeyan lanang sejati ruang arep tak pikir dingin akibatnya nyiksa batin yen mama arep upai izin sun pengen gagedit kados Korawastina niki katakang pilar gelanggang colong playu ya pokok wis tekang anak kula si Samson Bambang Sotama Samslontok selaka-lakaan jalan maning sebab sing tengginas niku ya anake kula niku si Bambang Samslontok niku yen makaten neraka bala dewa Kakang Semaju Arjuna mundur selangkah dewa kesimbar maju kang barak ajal kang tadi ba bubar tawuran
Ino mamaku Sukadana sareng mamaku Asdam mamaku Mekarsari langan iangan mamaku Narwan mamaku Bodas sareng mamaku Tasma mamaku Gadel mamaku Jonadingi mamaku Pagedangan sareng mamaku Haji Santo mamaku Tukdana mamaku Aceh mamaku Kertijala mamaku Sukamulya mamaku Tamringin iman-iman pung seduluran sampung tegas lawase mamae jagat mama lurah alek ajalalin mang selawase linepas kagungan yang Dipati Arjuna sumorot kaya pucuk den telorongaken tepat ning sasaran sinten kang dados penghalang kethek sing duwe umur dawa Keraman Jayapati Hanoman Anoman umure pun lanjut usia jajare Rahwana Rahana wis ilang Rahwana sampun dikencet ning gunung Sondara Songgari sirna kertaing bumi Anoman masyana uripe sebab dari Anoman iki ketempelan bayu sebutane bayu yang ketek ya Anoman yen wis nembe kelingan tukang Ngaji Warjo Mimi Ajaeti ning amal perbuatan kang ora karuan aduh aduh ponakan Gatotkaca paman gagal ponakan senajan aku dulur temon lawan Kakang Bima sebutane dulur nunggal bayu dulur nunggal guru aku kelawan Kakang Bima Sena Gusti Arjuna arep ngadili ponakan dhewek haibe ponakan sekutu ditutupi kesalahane ponakan sekutu dimaklumi malah nimbrung karo musuh ya apa becike aku masih duwe dulur Kakang Bima Sena Kakang aja meneng karo meneng Kang Gatotkaca bakal dicabut mengkedewatan tentu hukumnya hukum pati sebab asalnya Gatotkaca pengen digodok ning kawah Candra dibuka lagi lakon Jabang Duduga mamaku Ino mamaku Sukadana dewe sing dijaluk sampulane mamaku Acime
semono najan ponakan dianggap salah jare wangsalan tembang alaili lebak paraning banyu yen tanah lebak temtu di paraning banyu paman matur ning Kakang Bima para martakang sigratan mulut mengal acambur samyang adalih lirik tatip letenggot dan lenggung nanguncang nidi benjang sangat cimicilat nyong ngedaleng wus puspa surawiraga kaya buta simawaragul Dina Sabtu rebutan MC wayang bukan wayang tahun 70-an sekarang tampil beda testing modulasi gemuyu sebab aneh jebab sebab apa laka sebab-sebaban maka golongan ninyong iki enjoy masalah buat lo waduh ana tingkatan yang kering ngomongin laki yang cungkring ning tumbaritis manjinge wong cerdas iya karuan anaknya bapak sing paling cerdas ku gue lo sekarangan lakon cungkring dadi raja cungkring bukat warisan cungkring balelo ake karangan cungkring kawin iya cungkring bae barang iung mah lakonnya siji bagal buntung menggugat-gugat sikil wis lah bakal cungkring lakone akeh ya wis rening cungkring akeh lakone iung duwe badekan
Ki, duit ki. Waduh, 50.000 ya tung. Sing siapa? Saweran dong. Baling-baling oli saweran. Bakal bisa mbadek, cek 50.000. Bakal beli bisa mbadek, bayar 50.000. Ya oke lah. Nanti duitnya serok ringkes dingin. Deal ya, oke. Masih beli karena durian nongkos kan. Utang ning kumis kayak ngebon ning kumis kayak. 50.000 duitnya sih lah ya. Satuan sing tukang nyolong apa? Kedek. Panjak sing tukang berkat, panjak kedek. Iya. Nah, kedek di mana? Arep nyolong jambu. Nungari kedeknya biasa grawilan. Endas ini kesol, grawilan sih. Sewise jambu kena, ketek mudun iki, apa ndasnya dingin, apa sikile dingin. Ketek grawilan nyolong jambu, sewise jambu kena, karena ndasnya ini kesol. Iya, mudune endas dingin, apa sikile dingin. Endas dingin, ya ketungtek. Masa endas dingin? Mati kedeng kelakonnya gulune konon. Konon karena ndasnya kedungsuk sih. Asalnya kedungsuk dadine konon. Sikil dingin, nyong sikile ning dhuwur. Ndasnya ning ngesor goblok kudu. Yancang jari zira. Nah, deal ya 50.000. Ya saya salaman ah. Kini kayaknya kebutuhannya sira. Nah, mikiri ketek, mikiri masuk gigi sarapan apa? Ketek mah arep ndas dingin, arep sikil dingin si mudut urusannya ketek kudu. Goblok. Lala ketipu. Oleh utang ning kumis ya ketipu. Ketek mundune ya arep ndas dingin, arep sikil dingin urusannya ketek. 50.000 wis. Awas klesuk saudara. Lala ditipu mente-mentean. Sarapan sugi kiri apa ini? Aduh. Satuan apa besora ke kau ngarang ladini ah. Sutok duitnya kelana. Dau satu harus tinggal ya kering. Niatnya marah tak ciama ning duitnya lah. Ya kan? Sing mamaku tuan rumah. Mamaku ino wis waktune Cirebon Pegot. Wanciet jam 12 kangge ngormati para kuwu-kuwu sekecamatan Tukdana. Yuk. Iling-iling mangkaneli mamaku ino, mamaku Sukadana sampun ngelamun. Mamaku Mekarsari sareng mamaku Narwan, mamaku Bodas,
lap kedingan aku neng badan siji dadi temen susah ngati mamaku wajib mamaku kerti jalan ya mane wong seduluran sampun tega selawase ning sapasung itipiri ning sapasung yang sangaken raga atin jerit jaluk tulung nanging wis langka sing nulungi pisan kala ketemu ning dalan tak sapa kala mlengos buang rai mamaku ino mamaku suka dana dewek kang ditembangi sing ngurmati mamaku asdam mamaku Mekarsari mamaku asdam dalan mamaku asdam aja kesuwen sih mamaku asdam kang hormati ngaturaken matur kesuwun mamaku asdam kantun gilirane mamaku narwan mamaku bodas mamaku narwan kangku narwan kangku bodas kangku narwan kangku bodas dalan masa siji medit temen mak loro kene mau katelu ngaturaken matur kesuwun mamaku narwan mamaku bodas kantun gilirane mamaku Waji Santo mamaku utuk dana dewe mamaku utuk dana mamaku Waji Santo mamaku utuk dana mamaku utuk dana dalan wis ngaturaken matur kesuwun mamaku Waji Santo kantun gilirane mamaku Tamrin mamaku Sukamulya mamaku Sukamulya mamaku Tamrin mamaku Sukamulya mamaku Tamrin dewek kang hormati dalan ngaturaken matur kesuwun mamaku Tamrin kantun gilirane mamaku Gadel mamaku Tasma mamaku Tasma dalan ngaturaken matur kesuwun mamaku Tasma mamaku Gadel dewe kantun gilirane mamaku Jonadi mamaku Pagedangan dalan mamaku Pagedangan mamaku dewek kang hormati mamaku Jonadi mamaku Pagedangan ngaturaken matur kesuwun kantun gilirane mamaku Kerti Calak kok marek dewek kercala ayo kercala mau wakil
wajib dalan salaman ya ngaturakeun matur kesuwun mamaku wajib kantun gilirane mamaku tuan rumah dewe mamaku Wino mimiku Yati mamaku Ino bagi tuan rumah kon bayar mamaku Ino sarang mimiku Yati minangkane sing duwe hajat sun wis ta mamaku entuk kabeh mimiku dalan mimiku Yati ngaturakeun matur kesuwun sareng mamaku Ino sapa maning mak wis mangkat mamaku suka pernah ya durung mamaku Kasanudin dewek dalan mamaku Kasanudin mamaku suka pernah mamaku Cangko sih masih beli aturakeun matur kesuwun mamaku suka pernah mamaku Kasanudin dewek sareng grup mitra cai Sukadana mama Bumi ya dia kedik sareng Kang Ajiwarjo mimi ngajait dia kedik mamaku Cangko kantun gilirane Kang Hormati mamaku Cangko mamaku Patku Rohman mamaku Cangko mamaku Patku Rohman dalan mamaku Patku Rohman mamaku Cangko dewek Kang Hormati mamaku Cangko suwun ngaturakeun matur kesuwun mamaku Cangko sing dijaluk kajali selawase sampun lali sareng mamae Cising Karangkerta mamae putri gede Kang Ajiwarjo mimi aja eti sareng mama lura alek aja lali selawase lo iya tunggu la ngaturakeun matur kesuwun dumateng mamaku sekecamatan tuk dana tumut hadir tumut nyakseni ajatane mamaku Sukadana mamaku Ino minangka jat desae wong Sukadana aja lali selawase kacang dawa witi agung yang wangsul leleet tangan dinalikan orang lali dinalipur beli kelipur mamaku sekecamatan tuk danang ngaturakeun matur kesuwun mamaku Ino tuan rumah deweng Cirebon pegot kok oleh pirang juta ya ris mangka para kuwu-kuwu hadir kabeh ya adalah kesirian ning rezekine wong jodoh pati bajat cilaka blining tangan yang manusia garep
ketua Juris nun peang Astra Jingga Bagong atur nuhun atuh bapak Bagal Buntung nun ai oli saketemu Duala weh encek Ceblok wait oke bos Pitarota Jerajas nun si bapak Junggril saya babe Wadung lalar ya kering ketipu kenang rai bakal buntung 50.000 los dijaluk paling timbil yang wis salaman ya kenang kedak-kedak bae ketipu apa sing ngomongake ning Juris kadang-kadang ana bener jodoh pati bagja cilaka blining tangane manusia pada karone nasib karo takdir iku beda khodo karo khodar ya nasib bisa dirubah yen takdir ora kena den mungkin kedit mama Sri mama Bekaladung bapak RT Yudi kedit mama Encis sing Karang Kerta mama Putri sing Karang Kerta Ote kedit Kang Aji Warjo Mimi Aja Eti sarang bos sandur mama Lura aleke takdir sing ora kena den bungkir mana menek dalane kudu mono bapak duwe anak 5 duwe putu loro duwe IP 1 8 kabeh anak 5 Bagong Duala Bitarota Ceblok Cungkring putune loro Gareng karo Bagal Buntung IP-ne 1 Juris artine Juris mancur lan aris mancureng banyu saket tembunge jare wong tua bengen asale menusa sing barang papat ajineng banyu ajineng geni ajineng angin ajineng bumi asal sing bumi balik ning bumi ana lafadz innalillahi wa inna ilaihi rajiun arep mati sira kuris ora penjambarane maka innalillahi ku mati arep mati ora rongokna di wolu sanga bapak anggota badaning menusa kedodokan lawang sanga andi bukti deh bakal bisa ngomong kudu bisa dijabaraken ya dong ngancil ya dong mata pira loro bolongan jungur loro jumlahe 4 kuping loro jumlahe 6 cangkem 1 jumlahe 7 kurang loro gerayangane dhewek ning ngesor depan karo belakang lah iya salah bener bakal wong tuan dongeng kula kasalahe bener
ngucap bisa ngucap Mama Lurajana Mama Kliwon Roni Bapak RW Sarumingin Bapak bekal Sanuri sareng Bapak bekal Adung Bapak bekal Tonikum Bapak bekal Prendi Bapak bekal Tarpangen aja loklam Bapak ndongengi anak putu najan urip kekurangan aja pada kelinglap ya cak luwih bagus sira dadi wong nom ki lakonana rong plekara siji ginau nyolong loro belajar utang aja bayar. Wah, jadi kebugini nguang rongok nadike ginau nyolong iki aja nyolong barangnya tangga batur aja sing dicolong colongan pangane sira ibarat gareng patokane bakal mangan ka jam 10 awan dicolong jam 4 sore nembe mangan sedawuh ngono hari utang aja bayar kadang-kadang sing akeh mengonon bakal utang mah biar laras sesewo kisel seidah ngenes bakal wae ditagih kratagen kenceng nang bakal ditagih bakal ditagih artine utang aja bayariku wetone menusa tergantung laire dinane bakal Senin lakune kembang Selasa lakune geni upama Senin lahirnya kagareng setiap bengi Senin melek esuk Senin aja disutangi aja turu sedina dadi melek sewengi bari awale sedina kun bapak melek sewengi karipane telung dina telung bengi angel bakal ngomongi golongan ki mangel Pak sebab bakal golongan ki ukur-ukur kanggo nyesek-nyesek jagat ya Pak kanggo ngerempek-ngerempek jiwa ya Pak tapi dakat semono bapak tak bagusaken didik anak didik keturunan laka sing pada poya-poya yang poya-poya yang nganggo apa goblok wong poya-poya ku kudu duit sing endi ya blibet iya ya blok tapi setitik bapak dongeng manjing ngandung arti jadi singaran ginau nyolong ginau utang aja bayar ku bener belajar sedawuh aja esuk-esuk gareng mangan indomie telung mangkok ini ngendi rezeki sing ngokon tekae ya kah kangge ngormati penggemar khususnya sing Kang Haji Warjo Mimi Hajaiti, Mama Bayu, Juragan Empang lagu. Dilanjut saking Mamaku Rigel, saking Sukayatra, Sarung Ilang lagu. Sing Mama Jagat, Mama Lura Alek, kalian Mimi Imas, Mimi Elia, kangge ngormati Mimi ku uler keket lagu. Kirim salam kangge Mama Kliwon Ranca Jawat, Mama Kliwon Sukadana, Mama Kliwon Karangkerta, Mama Kliwon untuk dana udar gelung lagu ya. Lah kang terakhir sing Ibu Serih pengen kelakon lagu ya. Salam kanggo anak ningati bae, salam kangen selalu matur kesuwun yuk.
priben sarane priben akale pengen kelakon pengen ketunggu awas samane demenan bae surasa isin ora kawin priben sarane najan buktine masih adu-aduan tapi batine wis kaya loroan najan atine masih dewek-dewekan tapi batine wis kaya barengan sung sampe ngendi tetep ngenteni pengen kelakon pengen ketungkon sung lagi ketiban lintang gemerlap cahaya sinare terang dasar nasib sun lagi kaberan didemeni juragan empang rasa seneng sun ora kejakan oleh demenan macem sampean uangnya borai beli perhitungan ngupai sewakan bandeng seempang duka kang kula demen sampean demene kula sampai blek-blekan yen ora teka sanja sedina ketatonen baik kaya ning makan yen bener kakak arep temenan lamar kula nggo pendamping sampeyan ngomong karo mimi lan mama lamaran sampeyan pasti diterima wis lawas sekian kula kelangan gendi bae anane kasih pujaan tribasane sarungilan aduh kakang sing tak sayang ucul sing tangan tinggal kenangan sampai sekian kulane masih ngenteni ning sampeyan sing dadi gandulane ati digawa turung ora lali kula pengen dadi siji sampe ning ngendi kula ngunati lamun sarung ilang bisa tuku maning yen wong lanang ilang kudu ganti maning lamun sarung sing ilang bisa tuku maning yen wong lanang ilang enak emang kudu kawin maning aduh keder milih durung ana sing cocok bae najan ake wong lanang kula wati gampang ilang
natah gendinge wancie goro-goro jare dalam Jawa Tengah jam rolas wancie goro-goro jare dalang mantep Sudarsono Kianom Suroto Ki Purbo Asmoro dalam Jawa Tengah ya memang ngandung arti jungkring wancie jam rolas iku ganti neng dina ganti neng tanggal sedina rolas jam sewengi rolas jam setahun rolas bulan konon ceritane lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanggal rolas jame jam rolas wulane Rabiul Awal seni tanpa ditunjang karo agama ya kok ini dari seni monoton seni agama pengetahuan iku pada hidup dengan agama itu terarah hidup dengan ilmu itu mudah hidup dengan seni itu indah apunten gini Kanjeng Rama iya waduh kenang cumur ya gong ya sirama cumur ya kedawan asalnya disuntik salah obat jadi cumurnya kumbendul jungkring malah sering dikoyok wah kesasar ora kurang-kuranga dongeng sira-siraan sedidik belajar ya nang aja lok ngeluh aja lok mikiri nasib wis aja kadang-kadang bakal menusa sing frustasi aduh urip ki ning alam dunya laka gunane temen aja tekan kono aja penyakit iku tekane ku sing kono wong urip ya luwih guna aja gemuyu yen lagi ngadepi kesenengan aja sedih yen lagi ngadepi kesusahan siapa geduk-geduk lawang ini nih ah pak rempiak keretek apa gini pak cah tamu apa ikut tekan beres aja lah kerja waduh pak bibit yang lindu tengah pak gede temen buta bari katon pegawaiane aja buta gede nancep banding tugas payo gede temen gini pak wuwungan borak-barak pak nyung buta mene gede le manjing ning omah sekepel kan ambrek kabeh aduh kone bakal udan ya kebocoran ya beli kebocoran udanan gring kien singaran Semar mesem aja samar Badranaya Badra ada deng wulan naya tuntunan padange wulan pada karo padang pikiran Semar bisa kanggo tuntunan untune kari siji nggambaraken Gusti Kang Maha Kuasa beli loro beli telu mung-munge siji
lambene dirantai sampai tekang jempol sikil lambangnya rantai gandeng ginandeng Semar antara ucap karo laku lampah beli beda lambene abang raine putih awake ireng abang keberanian putih kesucian ireng kelanggengan berani bela kejujuran sampai tekang mengkoning zaman kelanggengan kunjungnya kencana sari kencana emas sari ambon-ambon emas sepelik katone bagus Semar yang nularaken kebagusan tukang palak ini gering encang minggu maning nomor metune apa ya takoning buta mewajar pak wong edan ditakoni wong edan dimpani dipayudut ditakoni nomor wong edane jawab nyong riang edan kenang nomor jadi takoni waduh Semar ayem temen ya Mar pengen tanda sampai sedekku si ile pengen depan-depan rai aja keduren nyanjung isun sing disanjung wonge kaya ngapa orang nyanjung karo kenyataan karo kebuktian di samping aku ngobrol ya agak buta ya iya bener kan bakal sing metu buta nayagane nayaga buta sindene ya buta wadon dari dalange no haji mamae encis kangge ngormati bapakku ino kembang suket ya rongokaken ya Mar Siti bentar kang kawonar gebek deni alon-alon yen nawan sedini repasan ngluwatak dening dompar watu belah yen sela keparas pagrem-pagrem ing dening ngasih angen-angen ting sumempyan separo penggawa nganging separo anut ni lung basah yen bagus omongnya temae wong dadi
Tuhan ora kuat ora tepung ngrangkul gunung grasane wong demen dewek luwih lara sing lakoni Duh Gusti Kang Maha Suci akhire dadi